Ya kowe sing dadi impene ya. Kowe niki kan pamane ngimpi buruk, kowe sing dadi impene. Oh. Ya. Mimpi buruk maksudnya. Mimpi buruk aku sing dikejar setan. Ya. Ya, jan. Kiraku Uncek ngawur Mas aku diwehi rokok uncek cerutu lho. Niku napa lho, Pak? Rokok cerutu. Masa kok Lek kowe uncek. Mbak rokok apa ya? Kok pulen. Bohong toh. Hah? Telo ta iki lah, tak kira lek batin kok kaya cerutu Mas, plek kok dawa men. Nah, Kayak uncek. Enak lho, wayang saiki ngene iki dalang nyambi ngemil lho, Le. Pelawak nyambi meneng dongong ya oleh. Nggih. Sinde nyambi nembang ya boleh. Benten kalih ri. Lho iya no. Kiraku. Terus e. Mereka Niken iki cara wayang napa sampeyan? Sri Kandi. Sri Kandi kok gagah di dhuwur. Lah napa? Sri Kondo. Sri Kandi ya Sri Kondo. Lah kok kaya wong lanang Sri Kandi iki awakane miwing mlakune ndangak. Nek ngene iki moblong-moblong sing diarani wanita blongor-blongor iki kaya golek kencana ki ya Niken Salindri iki. Oh, Sri Kandi ora kaya golek kencana. Oh, Durpati. Apa? Durpati. Durpati ki ora eneng kaya ngenyek. Aku ki pama wayang ki ya Niken Salindri. Nah iki lho. Pawakan Drupadi nalika ning Wirata jenenge Niken Salindri. Salindri. Oh, Salindri. Slendro lek kancamu cah bluro kaya Salindro ra melu kok. Niken Salindri. Jan bocah ayu, suarane apik. Jamune sapa to, Ken? Hah? Jamune sapa? Jamune Sapa to? Nya digawani anu lho. Iku obongan Pak Dipateni. Kayak goro-goro ta jenenge. Kandhane anak ini kan adike ini kan mau gawa ku lho kobong rasaku. Aku apa aku tahu percil dibakar. Percil ki mbiyen tahu tak bong ning ngono buwi kok endi ki kok endi. Nanti kene karpet iki kobong ya. Wayahe ya dimut wong kowe kulino sulapan. Langsung dilek. Nah aku ya ndak. Ngerti. Apa ning? Angrek kowe iki nyapu ya nyapu ning aja ngentut to. Ngawur. Lah nyapu kok maktut ki lho. Aku. Oh, lah kula kinten jenenge tut tok. Aku nyapu sing disaponi iki rokok. Ora iki dirang-iring. Aku bagian nopo to jane? Layang Ginawa Maruta. Iki rak asline bawane apa Semaya apa kae? Bawane napa niki asline? Angenteni. Angen. Lah, mosok angenteni. Tanteni, Pak. Oh, tanteni. Heeh, terus Ginawa Maruta. Ayo sing resik lho, lek ra resik bojomu blewak. Terus. Ampun. Alah laler. Iki gudhekku ya. Oh, kok reken laler gudhek kok dituthuk tak kira laler. ya.
rasaku ngantuk Menika saking Mbah Gut nggih, Mbah Gut Hontong. Saken sedya tuhu kalian putut manggung. Nah, Bagut. heeh. Terus bicara krungu samaya muncake ngrungokne bawane niken modele kaya niken iki bojone ngono rek. Ajake gatekne. Lah wintek aku ki mboten gatekke niku. Lah wong aku nyapu lho kono kok melu srek ngrungokke mriko. Pak Nardi kok ya kete nyapu to, Pak. Ora apa-apa nyaponi penyakit, nyaponi memolo ben ilang kabeh kari seger Rase. Terus eling ayen laler tok Pak Mulane adusa. Arep angkat radus. ngono yahene iki hawane adem ki laler ki ya ndelok wayang. mboten kula mau ketemplokan lek uncek ngono lho malih laler Uncek ki rajane laler kok. Aku apa batang. Ora lah. Ya, eling ayen taen teni ya. Kledang lakae Unceke bocahe tibake tak anteni napa impenku manut panjenengan wong bengi iki saorarane kaya penjane tak wene kemerdekaan. Wae kebebasan. Impenku ya kene, tak enteni ya kene. Manut panjenengan. Tak enteni ya. nggih Oke. Ya. Aku Bener. salah tak enteni sing ndi? anteni timbuling sila Nano. Wis oke, manut. Yo. Anu wae. ya Dek mau bengi kuwi wae lho. Bawane ya impen ku aja Nah, wis kuwi wae. Dek mau bengi. Aku turu ngiler. golek sing pengasih, Ya. Foto. krungu ngomong not
Dut. Iyo. Niken iki tembang apa-apa iso, Mas. Lah nggih. Puncak alus iso, kekinian iso. Multimedia. Heeh. Ning Dadi apa-apa eneng. multimedia. Multimedia. Multifungsi. Yo paling ora Aku Inggris aku. Oloran. Apa kuwi? Olron. Tapi ning kula senyunyur-nyunyurnya niku kula luwih remen ngeten iki. Ngeten apa? Luwih ayem lek pas langgam napa jineman ngoten niku wae. Luwih mie goreng, mie rasa. Nggih. Nggih, luwih mie rasa. Ya. Teater itu enggak ada pentuan kok masyarakat favorit dokter itu yang cuanan soto gendut bocah ini oh dia malah Pak Bandung Pak Ardi juga ugi Jaya Mulyo akhirnya mentasar ulang tutup giling tutup pomongan dia berkat yang tutup amin awas dasar sing buket ya besus kanggo kadoan ora ketok ning besus. Besus. Besus iki pantes. Kadoan kaya bayangan. Ora ketok kae. Berarti ketok pantes. Ya. Trik, Salah. trik. Tenanan trik. Mandekmu get-geti kancane no. Lak tuntak. Hey
Nuwun Mbak Niken. Iki acarane Salutri. pirang-pirang kok niken iki. Iki mau paku ngomongke badhe mbakut. Mimpi anak dhisik. Ya sing penting pokoke mangke seger waras ya nduk, najan to suwe ora ketemu ning tetepe saling interaktif saka kadoan. Saling ngodinongo. Ya donga dinonga kaya uncek Mas.